sekian periode pergerakan bangsa ini tetap utuh dengan konsep ro'iya, musyarakah, musyawarah, wilayah, NKR itu seutuh. Nah ini saya lagi duwe ibu hiburan apa? Hiburan pilpres sing rukun ngono rakyat ya sing rukun sapa wae sing dadi ya presidenmu sesuk mulo sapa aja mbok lono sik ana sing kok gedingi malah dadi presidenmu apa bongko sampean wis teko nang iki tetno rae kok ana telu apa ana coblos nomor 1 yo karepmu nomor 2 yo karepmu nomor 3 yo karepmu padha-padha ora kenal. Ane aku ya ana sing kenal kabeh telu tak nyang. Sapa sing pengen aku milih? Ngono lha nek sampean terserah. Nggih, alhamdulillah Gus. Niki jamaah makke takiane niku ngeri Gus. Nyuwun servis kok ya Gus. Pokoknya aku ngantainya tekan awan rapopo, pokoknya oleh selfie kalau Gus Muafiq ngantain. Iya, itu saya bu. Iya. Pinar hari ya, benar-benar mau. Iya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai. Maksud ingkang kula hormati para dhurriyah kang kula hormati alumni santri para hadirin wal hadirat ingkang mulya nyuwun ngapunten ingkang kathah muacet dalane dados kewajiban kita panjenengan sedaya ingkang sepindah niku ojo lali nek kita niki menung menungso niku tok. Dadi sing pokok niku menungso niku ojo lali nek menung menungso. Sebab napa? Menungso niku ajeng didamel niku mawon pun Gusti Allah niku nyang-nyangan kali malaikat. Malaikat aku arep gawe menungso. Makhluke kaya ngene iki. Malaikat ning pede lho. Ataj'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Napa panjenengan ajeng gawe sing senengane ngrusak kali menumpahkan darah. Jadi malaikat ning pertama langsung komplain. Napa panjenengan ajeng damel sing senengane ngrusak. Kali menumpahkan darah, wonten lho ajeng dadoske pemimpin ya. Ataj'alu fiha may yufsitu fiha wa yasfiku dima. Jadi nek ana menungso kok ngrusak. Niku ya aja kaget to panjenengan. Jatahe ngoten. Dados ajeng gawe omah. Niku ya ngrusak alas. Nek alas niku mboten dirusak. Menungso ini ya raiso nggih omah. Mila nek alas kok ketekan menungso rusak. Lu dadi kayu, dadi usuk, dadi blandar niku nek mboten nebang kayu terus mosok wit pari ya mboten iki. Ngene iki. Dadi ten menungso niku basike niku ngrusak. Nah, dalam pandangan malaikat, wit iki ya wis ben dadi wit. Nopo-nopo itu sesuai kehendaknya. Wait ya sampai tua ya wait. Nah ini menungso yang betul sakit. Menungso itu pengen golek banyu ini ngerusak lemah. Gak sumur. Jadi menungso itu pengen gawe lapangan bal-balan.
ngerusak omahe Yuyu. Lha dadi menungso niku nggih panjenengan wis ngoten niku to. Dadi sing dimaksud malaikat ngerusak niku ya panjenengan malaikat niku kan sesuai standar. Lemah digawe ya sampai kiamat dadi lemah. Uwit digawe Allah ya sampai kiamat ya dadi uwit. Nek menungso nggih mboten saged. Lho padahal uwit niku omahe munyuk kan wonten niku nggih. Tapi dalam pandangannya malaikat itu menungso ya jeneng ngerusak. Mulane kalau Gusti Allah khalaqalakum ma fil ardi jami'ah, tak gawe dunya ya wis go menungso. Wis sak karepe. Lha mla. Ajeng nggih omah watu ngeten iki ngerusak gunung. Nek gunung mboten dirusak niki mboten iso nggih omah watu. Padahal gunung itu omahe Trenggiling. Nggih kita. Lha mulane sing paling mboten adoh niku arep nggih anake ngrusak anake wong. Dadi nek jeneng menungso, dadi jeneng aja kuwur nek menungso niku dalam pandangane malaikat iku ngrusak. Pengen gawe apa? Lontong ngrusak godhong gedhang ketoki. Wayas wikut dimak dan menumpahkan darah. Lah saat ini menesuk lho getih pitik piro yang dipangan menungso. Pedus piro dijagal, mendinten nih. Lho artinya bahwa ngoten-ngoten niku pancen pun takdir nih menungso niku ngoten. Sing penting niku pamit. Pokoknya apa yang pamit. Bismillahirrahmanirrahim. Mula Quran ini, kawitan ini, dimulai nanti sebut asmane Gusti Allah. Pokoknya sebut. Harus jaluk sapi ini ya oleh. Pokoknya bismillahirrahmanirrahim. Namlo, pokoknya sepenting sama nakoni. Nek dunia ini dari Gusti Allah sampai nganggu. Mula menungso ini paling enak. Urip dadi menungso ini paling enak. Soale bebas. Arep ngopo ae pokoke sing penting pamit. Kecuali ana sing ora entuk dipamiti koyo celeng ora entuk dipamiti. Nek kodhok ngono tesih khilafiyah. Suwike ngoten niku ana sing halalke ana sing haramke. Ayo mulus mulane wong purwa dadi milih sing halal ngono. Lah iki nek khilafiyah dadi iso lho. Lho mulakno sebab dunya niku apa wae asline nggo menungso. Mula menungso niku nek ngerti dadi menungso niku mesti enak. Dadi menungso niku nek ngerti nek dake menungso uripe niku enak tur temata. Wis rumus. Sebab menungso sing kaya ngoten niku sifate kelakuane tetep dingendikake laqad khalaqnal insana fi aksani tetep entuk predikat makhluk terbaik. Padahal cara malaikat ya ngono, cara ngono lho. Ya mulane menungso niku nek ngerti menungso, menungso niku apik. Mula uang nek ngerti menungso mesti entuk keapiane menungso. Lho taeke menungso niku apik lho. Apik mula sing ngerti apike taek niku duwe pabrik pempes. Lho. Lah sampean kan ra ngerti apike taek. Mula yo wis krentirke kali ngoten mawon. Uang ini ngerti api e menungso, wis ora ana ra enake wong urip. Ngerti api e tahe di pabrik pempes. Ono merek ngene. Ngerti api e getih het, iso duwe pabrik pembalut softtek. Niku sugih kabeh wong ora ana sing. Dadi wong nek ngerti menungso, enak uripe. Ya Allah, ana sing ngurusi gudale menungso tok.
Sedue pabrik sikat kok di pabrik odol ngurusi sing nemplek nang untune menungso. Duh. Lah awak dhewe kadang ora ngerti apike menungso, mulo bingung dadi menungso. Lung, wong ngerti kupinge menungso niku lho duwe pabrik speaker. Niki lak bab ngurusi kupinge menungso. Jadi menungso itu paling apik nek sampean kok dadi panitiane menungso. Mesti entuk kaapian. Wis ngono tok awon. Lha sak niki pundi ayo, sampean itung. Pabrik terop niki ya sebab menungso ben ora apa panas ben ora kudanan. Pomene nek wis terkait ibu-ibu lho ya apa wae. Sing ora payu di depan ibu-ibu. Ibu la ilaha illallah ana kembang templek nondas yo apik. Yo payu ngene. Iku lha sebab ngerti menungso. Lah ana bakul kupluk iki ya sebab menungso. Lho mula. Lho ngono ku dilalah sing paling ngerti ngono iki wong Cina. Wong Jawa iki ora patek ngerti. Orde ini panganan toh, Cina apa yang ngerti? Mulanya produknya orang Cina enak uripe Cina, orang apa yang diurusi? Jadi, orang Eropa suge kabeh ya sebab ngurusi menung. Menungso, ngurusi bokong gak pabrik kursi. Ngurusi bokong. Pun sak rai ini gila, orang yang ngerti rai ini menungso. Wong Prancis sing sugih perkara raine menungso. Lambe sing apik ya perkara digawe lipstik karo wong Prancis. Dadi ayune wong wedok niku sakniki ya sing paling ngerti wong Prancis. Parfum semprot-semprot kelek ngono lho. Wong ngerti kelek nggih pabrik Rexona niku sugih-sugih kok nggih. Lho. Jadi lahirnya perusahaan-perusahaan besar. Lahirnya kebutuhan-kebutuhan besar itu awitane yo sebab teko wong sing ngerti menungso. Ya contoh menungso iki goblok ngono tok nggih. Niku ya digekke sekolah. Sekolahan. Akhire ana guru bareng lho soalnya ngerti niku menungso niku butuh ilmu ben ilang bodhone. Lho anane pondok pesantren bareng niku lha sebab menungso butuh ilmu. Saiki apa sing ora kanggo menungso? Iki pas angin ya ben menungso ora keringeten. Ayo, handphone iki ben menungso ora kluyuran goleki kancane ming telepon iso. Ming halo, ngono tok niku iso sugih jenenge Mark Zuckerberg. Kekayaane kok Indonesia sakulane 200 triliun. Dik, ngono mbayar saiki. Nggih coba sampean. Ini mbayar, ik ngono mbayar. Jadi kadang kita membaca ayat Gusti Allah niku mboten ditelisik. Laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim. Menungso yo apik. Lah ya wis ngono kuwi. Ndak pernah kita mikir iki sajane apik maksude apa to? Kok ahsan? Nggih ta. Nganggo tafdhil iku apa to kira-kira ngono? Jadi kadang mek diwaca ngono wa tini wa zaitun wa dhuri sinin wa al baladil amin. Ngono ta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wis diwaca ngono tok wong imami ngono. Niki dikira-kira lha nek wong ngerti. Oh iya. Oke. Keleke menungso ya mesti apik. Ning ana ambune. Wah metu pabrik Rexona. Mepru pabrik cukur kelek. Dhewe menungso tok. Ono sing meng ngurusi idep tok iki sugih. Akhire idepe didawakno ngebyok-ngebyok ngono lho. Ya coba. Dicoba. Dadi sakjane niku. Dawuh niku nek kita pelajari iki. Ya Allah, ora ono. Obat sakmono gede ini akeh ini, gue yang ngarep nambah nih menung so ono mixadin, mixagrip, mix sak boh lo sampai mixu nih gue ya berkorol. Lagi,
Jadi dunia itu berkembang itu karena api menung menungso. Mulano sampean supaya menungso ora linu, pabrik pegelinu. Lu obat mau dikai vitamin apa lah seawak ngoten iki. Tapi lirkat yo kaya napa mawon. Dawuhipun Allah niku tetap pasti niku. Napa? Summa radatnahu asfala. Wis niku wis ora iso wae. Wis itu wis ora iso dilawan niku. Summa radatnahu asfala. Sabe wae wis mesti untune menungso. Mbok diombeni kalsium entek sak trek ngono. Wayahe protol yo protol-protol dhek. Wis ora iso niku wis lumrah. Wis sampean dandani kaya apa moto niku nggih. Diombeni vitamin A bendino sekintal. Wae melamur ya lamur. Nggih. Wis. Dadi wis maune niku apik cilikane ngono nggih. Royokan ngambung wong sik cilik ngono. Ambune wangi bayi niku. Wis saya gedhe saya apik tuwek yo elek. Pipine mulai kewer-kewer. Sik maune royokan ngambung ngono begitu umur suwidak no. Ambungen mok. Dene iki menungsa. Sing menungsa dadi wis ora iso, wis sing sepuh-sepuh iki ya tau nom. Nggih sing nom-nom rung tau tuwek. Mlano kadang wong nom iku kemlindi rung tau tuwek. Nggih untur lho nggih maune kaya nom. Kaya salak kletak pecah. Saiki mangan jajah kadang untune cok. Apa sik wis ora iso. Wis pokoke wis kabeh menungsa iki dadi. Sampai batangnya menungso nih lho. Kalah apik karo batang iwak. Batang iwak niku ibu-ibu esuk-esuk niku tesih kluyuran madosi. Endi kok ora ana dodol iwak batang iwak. Gre. Lah batang menungso niku royokan buang. Wis gegek nanti buang lho suwen kok ndak. Diumumno meninggal innalillahi wa inna ilaihi raji'un maghrib. Lho niku subuh wis ra eneng kok. Nanti wis dilebokno. Ora nunggu awan suwen. Ndak tangi. Ridzoni illal ladzina amanu wa amilussalihat. Nek coba wong iman terkelakuane apik. Lah niku rada beda niku. Wong nek kelakuane apik, imane apik. Niku ora padha. Coba cilik diambung-ambung. Engko nek gedhe yo diambung-ambung. Tekan tuwek ni royokan ngambung. Ngono kiai-kiai sampeyan delok. Terus nopo cilik ngono royokan anu ngenai maem. Oh gedhe lho yo. Monggo-monggo ya, monggo-monggo-monggo. Monggo. Tekan tuwek yo sik, monggo-monggo po. Monggo. Lho wong apik. Jadi amanu amilu sholihat itu selamat teng mriku niku. Ya, cilik dituntun-tuntun ra iso mlaku. Gedhe mlaku dhewe. Wong ini apik, tuwek royokan nuntun. Kiai-kiai kok banser sampe nuntun-nuntun ngene kaya ngene lho. Lho sebab amanu amilu sholihat. Jadi lha coba nek wong elek Allah yo yo lewat lho jojo separ-par. Jepar-par gua batang ngono. Dadi itu apa? Omong. Cilik niku yo ora omong ngono yo didongakno gek tak ngomong. Ono gede wong apik niku yo dikongkon ngomong. Tekan sepono yo dia dinteni pengendikane. Jadi ku wong apik niku mulane wong Jawa niku pinter. Dadi wong nek kelakuannya apa niku? Niku nopo kok enak uripe? Soalnya sakliane kelakuannya dhewe apa? Wong apa niku didongakno kali wong sak dunya. Dadi mulane ana muga-muga dadi bocah sing soleh. Muga-muga amilu sholihat kuwi sing soleh. Soalnya wong soleh niku wis ora wani malaikat kuwi ora wani karo wong soleh niku. Soalnya wong soleh niku dikeroyok donga wong sak ndu. Yo entuk donga.
Sebab nopo? Ora peduli Muhammadiyah, ora peduli LDII, ora peduli NU, ora peduli MTA. Lu mensolat mesti wala ibadillahis. Wis ora bakal lali niku. Ora ana wong wani ninggal tahiyat terus wala ibadillahis. Sorry. Nek at-tahiyatul mubarokah ana isih ana sing wani bidani. Isih ana sing wani at-tahiyatul lillah. Tapi nek pun wala ibadillahis sholihin wani kumpun. Niku ora ana wong wani ngilangi niku anggere tahiyat. Dadi mulane wong saleh niku uripe enak sebab napa? Didongakno wong sak donya bendina ka ana lerene. Wis ora ana lerene, purwa dadi rampung salat zuhur. Niku mungkin ngulon sithik Demak niku gek zuhur. Sing etan wis mulai asar. Muter donya niku. Dadi mulane wong saleh niku di online wong akeh. Dadi mulane wong saleh niku ibaraté kaya power bank. Setrume ora iso entek wong bendina disetrum sak donya. Mulane pancarane wong saleh niku bisa memancar kepada orang lain. Lha mulane mulane iso nambani wong liya wong saleh niku. Mulane tombo ati niku salah siji niku wong kang saleh kumpulo kumpulono. Wale ada pancaran doa sing ora tau leren. Dadi panjenengan nek teng sekitare wong saleh, niku pasti ada malaikat yang menghantarkan doa setiap makhluk sing ndongakno wong saleh. Wong saleh niku mulane wong saleh niku iso nambani ati delok wong saleh niku kan. Mana ni kuburane wong saleh. Yo gak tau entek. Mulane ku sing paling enak kula-kula niku nek nambani ati paling enak ya kumpul wong saleh wis. Soalnya sing papat angel. Wis ati iki tambah ati kaping apa maca Quran dengan angenan sama. Angel iki nek ora ngerti artine ora ngerti frasa maca yo repot. Salat bengi tak dikir wong iki engkang suwe. Barokah ngumpuli wong saleh lho. Niku yang mampu menjadikan setiap corone corone wong pinter sekolah lho. Itu yang menjadi sosial dan sosial engineering gitu. Itu mampu menjadi sebuah ilmu besar sampai wong saleh itu jadi gerakan sosial kemasyarakatan sing paling pinter niku wong Jawa. Jadi yang paling pintar menjadikan wong saleh itu menjadi gerakan sosial itu wong Jawa. Sebab apa? Didongakno wong akeh, mula wong saleh ning Jawa niku ora kemaruk. Carane ngono ora dienggo dhewe, mula wong saleh niku nek apa-apa ora gelem ijen mesti ngejak liya. Liane soalnya timbal balik gitu nggak ngawok sak dunya mula wong soleh niku nek nglakoni apik ngejak liane mula wong Jawa niku nek wong soleh Jawa niku nek mikir niku ora gelem ijen mesti ngejak liane sing wong soleh donga liane dikongkon aminah amin niku nek kepegel bae amin lho dak. Oh ya alhamdulillah robbil. Wareng sing melu donga kok tambah akeh. Pakne dijak ning alun-alun purwa. Dadi jenenge istighosah kok ora bareng kon tekan alun-alun purwa. Dadi sing melu tambah akeh.
sing oleh barokah wong saleh ora meng sing melu ndonga tok. Sing duwe otong-otong-otong-otonge, Pak. Lha coba sing duwe bakso bakso ne, Pak. Sing duwe sok-sokne, Pak. Bahkan sing duwe larutan penyegar, larutan penyegare, Pak. Ayo gerakan doane wong saleh menjadi pasar bergerak, roda ekonomi berkuat oleh barokah wong saleh sing ndo wong Indonesia iki aman sebab nopo wong saleh gak dipekke. Dadi lha sing liyane kan saleh dipek dhewe, duwe meneh. Coba ayo Pilpres rampung. Ya kenapa? Karena kehidupan masyarakat ini sing duwe agama, sing soleh, sing ora soleh, kebagian dungane wong soleh. Oh, ini mesti siji. Wong soleh selawatan. Ya wong soleh selawat. Saya tanggungnya melu. Ya ini melu. Tapi sombong ya. Lho mulane selawatan kok gelem ngono ra matok ya. Nabi salam alaika, ya Rasul salam. Amalia numpak. Ayo. Kok umat Nabi niku ora wong arek. Kok ngono ya ora wong purwa tapi sing seneng dandung, seneng Jawa. Mulane wis lawatan karo wong kene macam-macam jenise. Nah, sing perlu aku share ya cara anak. Sing mau nek lambine putih-putih teko nek ora kuset. Sing lambine ireng-ireng mafia selawat. Sekarang yang ada dalam hidup jos. Buat itu tekan alun-alun ini bakul sepandu yo payu. Bakul kakak pancing payu. Loh. Kairi-kairi pak yuk kan itu berputar itu ben selawatan juta kok lah itu nek mulutan ping pira sakulan iki purwa dadi tok dhuwit sing ditokno karo untuk kehidupan ora pira puluh miliar niku lha nek wonten niku prei lha sro bae ekonomi ra berputar piye prei kerukunan tidak terjaga ono wong mati. Tapi barangnya sangat, lagi mau soleh mati, dua anak, lagi anak elok dunga, ke, mau biasanya anak.
anak itu ndonga ulangane wong tuwa niku lek ndonga aja ijene jak entonggomu jak entonggomu panjenengan wong saleh mriki niku nek ndonga ora tau ijen akhire begitu anak sing saleh niku ndongano yo teko sak murid teko sak kanca teng mriku akhire yo ana donga ana sebab ilmu ana sedekah. Nunggu lah nungguin ini karena mau hati ono ngomong beli sapi tetap kok. Kalau ngerti ini biasa nih nungguin tanggap wayang. Mungkin wayangan nungguin. Sebab nopo wayang ini gue iso nekat nopo oke. Dudu kok saya mati jalur wayangan lu kok kan. Wayang ini gue iso nekat nopo oke akhirnya nopo bakul sate teko. Sate ini payu mulai senang lu senang ini pun apa? Ikhul suruh ini pun sudah sudah kalau hakik kota ini mau biar ini yang orang itu sedekahan itu yang mati ya lupa ayah itu dan mulanya saat ini dia sudah lu pulau katanya jadi mau hakik kotaknya kurang kalau itu ini bagian kotak kurang itu biasa mulai dulu teniku mulanya akhirnya telung dino, pitung dino, tangkulu dino nek wong soleh niku ono kanca kancane wong dungo ono kancane selawatan ono kancane akhirnya sampai akhir menghasilkan ya diparani kuburane wong wong soleh lek wis marani kuburane wong soleh wis pariwisata apa payu elep payu nyambut tamune wong soleh makam wali urip kabeh ning mriko wong dodol sego-segone Pak payu dodol katok-katoke payu sampai copet niku lho iso urip ning makame para wali lho iki terus rukun ning makam wali coba gak rukun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah urung rampung rombongan si jini teka azalallah alamokamat ora teh bentenan kang aku sih iya ora bareng-bareng bito-bito ono teko meneh ila kadrati nabiyil mustofa mokamatin sallallahu alaihi wasallam al-fatiha urung rampung teko meneh sak bis ngoten niku. Ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah kunu au nana lillah azanakallah bifadlillah rukun rombongan siji meneh teko ngawiti ingsun iku nek ora ning makammu ya iso ayo. Jadi pusat perukunan perbedaan ini kuburan. Coba neng masjid sing siji ngimami ana imam anyar meneh teko surate beda. Wis geger niku. Sik to gentenan ngono. Tapi nek neng makam la ilaha illallah sak muni-munimu. Tiba-tiba ana teko. Subhanallah, insyaallah ya Syekh. Assalamualaikum. Ono sing ngono ya kelakon. Ngerti-ngerti ana sing teko mlebu duk-duk-duk-duk-duk toleh ngerti-ngerti ngetokno speaker rombongan saking gubuk ditengko teng bis ngono yuru kan. Nah itu terjadi nih makan jadi mulano nggih ta wong Indonesia niku wis biasa beda-beda ning rukun sing ora sing ribut iki basa sing rapate asli kene. Oh, ini rapatnya asli kayaknya, itu sih ribut ya. Itu ubel-ubelnya padu ini orang Jawa, ini kayaknya rukun itu pilpres itu biasa. Jadi misalnya pengajian ini biasa. Oh, kaya ini 01, oh kaya ini 02, oh kaya ini 03 alah, pemilu pesta demokrasi. Ini sih rukun menang orang Jawa itu rata anget. Nah itu terjadi di makam. Nah setelah itu apa yang dihasilkan?
Dongane nang wong soleh sing sampun seto menghasilkan tradisi ziarah. Lah wong niku nek ziarah mesti seneng. Mila wong Indonesia cinta tanah air salah sebabnya karena seneng ziarahi makame guru. Gurune wong Purwodadi ziarah teng Demak. Akhirnya wong Purwodadi seneng karo tanah Demak wong ana makame Sunan Kalijaga. Ziarah teng Surabaya, seneng kali Surabaya wong ana makame Mbah Ampel. Seneng kali Madura wong ana makame Mbah Khol. Kon ngebo Madura ya mboten mantun wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebo Cirebon, dirawani wong ana makame Sunan Gunung Jati. Mulo kabeh teroris sing senengane ngebom itu bisa dipastikan orang itu tidak pernah suka ziarahku kubur. Maka jangan pernah mencurigai, tidak pernah satupun teroris tumbuh dari kalangan santri Nahdlatul Ulama. Iku rumus kok. Terkiai niku ya ana batese. Nek kiai NU tok sing dibatesi dibagi loro. Kiai sakti karo kiai kurang sakti. Nggih, nek kaya kula ngene ora kiai sakti mboten. Dadi ora perlu dibatesi, jenengan protes sing saged. Pun Gus wis kesuren rong dhuwuran ngono ya ampun. Lah kiai niku sing paling sakti niku sinten? Kiai nek ampun khutbah Jumat niku kiai paling sakti, ora ana wong wani. Nek sego tongkat munggah itaqallah sapa sing ate protes. Meskipun ngantuk ya ngene ana. Wis tep ora bakal lho sampeyan kok mulano khotib niku menangan soalnya ora ana wong wani. Mula supaya khotib niku ora macem-macem, cekeli tongkat kali ken maca. Bareng maca, ya alus wong maca. Itaqallah, itaqallah. Coba. Nek terus tangane ketawil-ketawil ngono ngamuk ngono teke ucul sebul ki pasange lebubar. Terus dicekeli tongkat supaya napa tangane ora duding-duding wong. Enggak begitu tongkatnya bid'ah, ini tangannya saudara Jokowi yang ngono, saudara Prabowo, saudara Ganjar, saudara Mahfud, saudara ngono ya ini saudara Anies, yang ngono macam ngono ini nih, lah nih rano ini nih kan itu itaqallah, itaqallah, mula nih rano khotib-khotib NU petakilan nih lain nih ngono tongkatnya. Lenggih mulane golek ana masjid sing kuwawur-ngawur ya. Masjid rene tongkate ya. Lemula akhirnya roda kehidupan berputar. Jadi amanu wa amilu sholihat niki masyaallah. Akhire dadi lemula nek ana wong dawuh didawuhi Allah laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim kok diurus amanu wa amilu sholihati kok ya kaurus apa yang diberikan Allah falahum ajrun ghairu mamnun. Oh no ganjaran sih kadang te'e sampean niki lho. Lah niku nek ini terjadi maka sumpah Allah terhadap para ulul azmi akan terwujud. Napa sumpah terwujud? Watin demi buah tin. Niku simbol Nabi Nuh. Medun medun kapal petuk buah tin. Wa zaitun niku sumpah Allah kagem ulul azmi, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, tanah Filistin. Waktu di sini demi sumpah Allah kata Nabi Musa gunung Tursi demi Sina dan Nabi Muhammad itu sumpah Allah rapo wahana baladil Nabi dan demi keamanan sebuah bangsa dan negara mulanya tenung soneka urus sistem beragama neka urus akan terbentuk keamanan bangsa dan negara mulano lo ayo. Jadi mau pikir Gusti Allah gawe ayat itu pedot-pedot itu mboten. Mangkana Islam niku diajarkan betul napa ciptakan keamanan bangsa dan negara sebab akhirnya nek iku terjadi keamanan terbentuk menungsone terjaga agamane terjaga. Mangkane Rasulullah niku pun disebut tentang keamanan sebuah negara tentang balat.
maka menungso sing beda-beda aksane takwa kan beda-beda. Rasulullah menjamin kehidupan bersama beda-beda rapopo, sing penting saling tanggung jawab. Lah dawuh Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah ngoten niku jenenge ra'iyah. Lah wong Indonesia niku dititipno Nabi dijenengke ra'iyah, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Jadi wong iki kan sing sadar kadang. Nek wong sak Indonesia niku dititipno Kanjeng Nabi niku lak mboten krasa. Satu-satunya negara muslim sing iso membuat konsep ro'iyah saking Kanjeng Nabi diterapkan di negaranya hanya muslim Indonesia. Ora enek. Tak ngendi? Saudi begitu tadi siji kerajaan. Raja, mboten ro'iyah. Jadi rakyat mangkane ro'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Mula wong Indonesia diserap saka musyarakah dadi istilah masyarakat. Lah nek beda paham, perbedaan paham, wasyawirhum fil amri, bermusyawarah. Lah Indonesia ngaku nganut paham musyawarah. Sing nata mbiyen para wali mula daerah diarani wilayah. Wilayah itu yang sekarang jadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ayo apa tuh mau sampean? Dadi sampean golek negara paling sunah ning donya ya Indonesia. Cuman sing ra patek ngaji niku kadang terus tauhid bid'ah ora patek ngaji, ngajine ra patek Jawa. Blano wong nek ora ngerti bahasa ngoten niku biasane ra patek Jawa. Lho soal Islam ning Jawa niku lek nggih bahasa. Lho kadang ra patek sadar wong niku. Kaya Gusti Allah ning Jawa. Niku dadi pangeran. Kaya kula ngene niku kudune kan syaikhun ustadzun. Ning mriki niku dadi kiai. Padahal kiai niku nek mriki niku wonten kebo ya Kiai Slamet. Ana ning tombak kiai plek. Leret kula. Telmidun muridun santri. Musala langgar. Nabi Kanjeng. Lho niku nek ora wong Jawa ora paham. Mulane wong nek ora gampang paham diarani ora Jawa. Ora Jawa. Lha mulane kudu dijawakno wong-wong niku ben Jawa. Ben wis ngerti nek Jawa niku wis paling Islamunan. Tapi nek wong ora patek ngerti ya ora Jawa. Wong Jepang niku mrene mesti nesu. Ngamuk wong Jepang nek mriki ngerti ngono. Ket kapan jenengane REK kok diarani Honda niku nek ora teng mriki ora enek. Wong Mio kok Honda lho. Nggih, Mio Yamaha lho Mio lho nggih. Mriki niku jenenge pompa air sakanane ya jenenge Sanyo. Pembalut napa mawon Softek. Nggih to sabun cuci napa mawon Rinso. Kabeh minuman botol aqua. Wis niku wong mriki. Mula nek ngono wae ora paham, yo ora patek Jawa. Lah sakniki ketekan wong-wong sing ra patek Jawa, mulane agama rusak ngene iki sebab napa? Kata wong durung Jawa. Dijawakno ora gelem ngono tok karena rumangsa paling apik dadi ra gelem dijawakno. Lha nek wong kene nek ora wong Jawa apa ya tumon. Riyo-riyo disuguh kongwan bareng dibuka isine renggi. Ngginane Jawa. Kira tuwon. Nengke. Lha nek wong Jawa sebab napa? Islam niku ditandur teng Jawa. Teng Jawa. Mangano Islam niku ditandur teng Jawa. Maune tukulane teng pundi teng Arab mriko. Kawitan teng Al-Qur'an dipun sebataken waqafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Kanjeng Nabi jen. Ora eneng kancane wong Mekah ra ngerti Nabi.
Wong Mekah niku penyembah berhala, ora ngerti kitab suci. Sing ngerti nabi niku wong sing duwe kitab, wong Filistin karo wong Madinah. Kaya mriki ngoten ngerti kiai, dadi kula ya pate ya aman wong ngerti kiai. Lah kula ning Iriane dikira tim pemburu babi. Lah wong Mekah iki parani nabi, ora ngerti nabi apa. Wong nabi niku anane ning kitab suci, wong Mekah ora duwe kitab suci. Penyembah batu jahiliyah mriko. Berarti mulanya tahun 571 Kanjeng Nabi lahir mereka tersi jahiliyah. Mereka pun merdeka pun duwe kerajaan-kerajaan besar. Makanya wong mereka ini gampang tontonannya. Wong pikir bian wis terpis temo temo to. Dewata Cengkar ini wis di keraton gede teng Purwodadi. 500 sing teng Jeporo pun enten Kalingga. 450 teng Ujung Kulon pun enten Salukonegoro. Tahun 300 teng Kalimantan pun enten Kutai Kartanegara, 450 teng Jawa Timur pun Malang pun enten Kanjuruhan pun komplit. Ini tahun semonten mereka tesi jahiliyah. Milono dawuhipun Allah wakafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Prana koncone nabi luwi jenan. Sampai ono sing percaya sahabat jenenge niku dipun sebat walladzina ma'ahu. Dadi wong sing bareng karo Kanjeng Nabi ngandel. Lah niku galak karo wong kafir, asyidda walal war tawur ae wong panjenenge gek kawitan beda-beda. Sampai akhirnya rampung pertarungan niku ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaguna fadlan minallah waridwanan simahum fi wujuhi minatari sujud. Akhirnya Islam itu dadi kabeh golek nopo matos barokah saking Gusti Allah. Lah niku pun rampung disusun dan nopo sampai akhirnya Islam niku medal king Arab. Dipun sebat mataluhum fit Taurat matul fil Injil kazarin. Islam niku wis digambarno sesuk kaya tanduran. Lah akhirnya ana sing nandur ning Eropa digowo Torik bin Ziyad, ana sing nandur ning Cina dibeto kalian sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, ana sing nandur datang Afrika sahabat Salman, sahabat Bilal, ditanam di mana-mana. Lah ana sing ditandur teng mriki, sawahe-sawahe wong mri, wong mriki mula ditandur teng mriki nggih gaya mri. Mriki ngoten lho, dadi sifate kaya tanduran. Maka yang ditanam adalah benih, biji. Mulane yo isone gek yo kayuku, yo kayumu, yo kayuku, yo kayumu. Isone lagi semelar Rohman, Rohim. Lawo-lawo tandur ngoten niku mangane sing ditandur kawitan. Niku yo hukum-hukum sing paling sederhana, tauhid sing paling ora angel. Lha jenenge tanduran kawitan kan ya doyong to, mula dicagak, cagaki. Wong mriki nandur zikir, dilalah ora jo. Opong Jawa ora Arab, mulane wong mriki ben zikir niku iso dirungokno wong Jawa, suarane ban banter go nyagaki supaya napa? Supaya ngerti wong muni la ilaha illallah sing wong Jawa ben krungu iso nirokke salat niku wong teng mriki sing nandur Imaduddin salat niku tapi sing nandur kan para wali doyong do doyong mula supaya bajak kawitan disangga kali puji ujian wong mriki seneng teng sawah mula adzan zuhur mundur sampai setengah tel luar biasa dicagai supaya bajak ben iso kabeh bajak mula robana ya robana ana teko siji loro malah ora sida mlebu masjid rokokan. Nah kiyaine wis pegel ngenteni ya tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Dene kok kiyaine wis ora kuat pegel ngempet mangkel ya diurugi anjangan sing dewantal teko. Niki iki masyaallah mangkano agama Islam teng mriki niku kuat. Soalono cagake wong ditandur kok. Kazarin kaya tanduran. Mula nek nandur ya aja kaget, tandur biji-bijinya ditandur.
Nggih, haji ditandur mriki ya latihan sik ning alun-alun Purwo. Dadi jenenge haji palsu, kak baik apa palsu. Lebih kalau makajan kak baik triplek. Ya wis ngoten niku. Lah wong Mekah ya ora perlu ngoten wong dheke niku ngarepe omahe ana Ka'bah. Ini lho jadi kazarain bener-bener kaya tanduran ditanam dipupuk. Lah ning Mekah ono wong Arab ono Kanjeng Nabi sing nandur ya aja apa padano Kang. Wong tandurane Nabi ya mesti bacek cecek wong tandurane Nabi. Tanduran kene Allahu Akbar. Nek Nabi sing nandur dipanasi iki lho mboten kro. Krasa sayidi ning tanduran mriki Allahu Akbar. De sarunge bolong ya ngoten. Wahai kemau sampai ini wajah tu wajah. Awar kereta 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 kereta. Ya Allah cari polisi sepatu kuku danan. Lai Allah wahai kemau. Ono ting ting ting. Bakso bakso. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawa alladhi qaddara fahda. Suwe suwe suwe. Ini omriki Allah. Lengur terus kiai ini ngimami Allah. Ini matanya makmum nyetop apa itu ya itu. Ya mlane kiai Allahu Akbar. Wong kiai kok lagi layangan. Ya mlane kiai mriki niku biasa mawon Allahu Akbar. Lha nggih, iku sampe nandur. Mulo ditandur terus sampai hari ini ditanam. Tuandur ngono kae. Tandurane macam-macam. Lu sampai nggih. Tanduran ni uang baleni male, jolali nek menungso niku sesuk balik teng Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku karo mbah bae dhewe ditandur gekke tembang. Jenenge tembang sangkan paraning dumat. Dumecik ora lali nek menungso niku umur kok digekke tembang. Ngulangi ini nganggo tembang soalnya wong Jawa niku nek diulang nganggo nyanyian niku lak gampang ngiling. Soalnya wong Jawa niku hobine nembang. Ono mentok ya nembang tok mentok tak kandhani ono mentok kok dikandhani. Muru lentang ngono ya ning tawono lentang cahayu nembang. Nggih to perlu pipa niku lho nembang. Tak tutuk nganggo pipa ledeng nembang. Ku wong Jawa hobine nembang. Bojo minggat niku sik kok bernembang kok dang Bali yo Sri. Lho sampe wong Jawa niku nek tembang paling orisinal jenenge tembang silit niku nek gak wong Jawa apa tumon. Demuk silit kudi kena yo kan kendang jebol ayo bol bole pitik lho gak wong Jawa. Lho langgih ta. Ya yo lho kudu Jawa lho mlane tembang. Saking ngopo sebab ben ngerti. Gek tembang jenenge maca pat maca barang papat. Barang papat niku napa kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga sebelah tengen iblis sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis lho loro sing siji tugasno nyasarno sing siji tugase gandoli jin korin kali hafadzah pun wong Jawa ben paham dijenengi sedulur papat limo pancer mulo pancer nek butuh apa-apa iso nganggo tengen nganggo kiwa pengin bojo ayu nek nganggo tengen ya ya rahman ya rahim nek nganggo kiwa iso nama tekad jajiku jaran go goyang ngono I love you. Pengen rusak nek tengen ya la haula wala quwata illa billah nek ki waso nama tak aja jiku Bandung Bondo. Masa pengen sugih nek tengen ya fataku ya rozak salat duha nek ki wa munggah gunung kemu munggah ngono niku ya Allah. Utawa go pitik cemani munggah gunung Kawi. Jadi wa tengen bebas sampean. Mulane kadang wong ora iso bedakne kiai karo dukun iki padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun ora tau wates tirakate kuat ya dongane mandi. Mulai pitik ilang tak kok kiai yo ketemu, tak kok dukun ora tau wates yo ketemu. Padha padange.
Meng padange seje, sing sisi padange lampu, sing sisi padange omah kobong, meng ngono tok. Golek pitik ilang nganggo baterai sentolop niku pitike ya ketemu. Nganggo blarak dikendel diobong pitike ya ketemu. Ketemu lampune isih utuh blarake entek kok. Obong iki bedane nar kali nur niku tok. Lemula menungso urip niku kayak kaya tembang, kawitan tembange niku napa? Mas Kumam. Bang kemambangi nyawa medun ngalam dunyo fan fukur ruh sebul nyawa medun yang dunyo manggun jeru roh rohkan itu mas kumambang sambut ngapati mitoni dungakno newis bar mas kumambang menungso ngalami tembang mi mijil mijil ini kenapa lahir ini nek mijil lanang ya ke koi wedus loro nek wedok si siji lah nek wandu ya siji setengah waduh mijil di ake koi jenengi sing apik. Ben sregep ngaji jeneng ana ngajiyo. Jeneng dhewe seke. Lah nek pun bar micil tembange napa? Kinan. Dilah ciri-ciri niku sangoni kanthi agama, kanthi akhlak diwulang ha. Ora gelem ngaji tempiling. Bayang ngaji kok layangan ketok layangane. Bayang ngaji kok ngegame banting handphone. Nek bar ngaji tukokno meneh. Ya wis wonten niku bolong. Ki nanti niku wayahe ngaji. Soale nek ki nanti ora sampean peksa ngaji, engko kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndap blek. Apa meneh nek pun bar sinom tembange asmara. Alah wis mulai ke taman asmara tak kucing rasa coklat. Kon ngaji angel tuturane angel asmara dono. Lah nek bar asmara dono tembange napa gam gambu bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga ra rabi. Nek wis bar jumbo gambu tembange napa dandangku gula ketemu dandang ya pahit ketemu gula le legi itu bojo bagus ganteng kayak Pak Maksun gula uripe enak lah ini tuh bojo wis rupane elek ora tau di duit senengane apa senengane apa niku saniki nek teng ngene ngeslot nah pahit uripe dandang pahit merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah ini wis bar dandang gula tembangi durmo wayahe berdharma bakti cara gedang metu wae cara pelem metu wae apa buah kehidupan kita. Nek di tenaga tokno tenagamu di bondo tokno bandamu duwe ilmu tokno ilmu ilmumu. Nek wayahe durmo kok ora nang berdharma bakti kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat wis lamur ha iku tatu naga mangap wis mengker dadi gambar cacing anu wis mungkur pangkur nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot raga sak sukma ne mati terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku-seluku bathok leboke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciyut. Petruk malaikat mongkar nah mesti takoni marabuka Allahu Rabbi Allah malaikat mongkar akhir goblok muni Allah wa Allah tawapu tawak ditadahi karena malaikat rokit ojo to kang lho aja piye muni Allah wa Allah iya iku muni ilat gubuk randi alif ba ta di ono coroko. Nah wis gelem belajar wis lho catetane ya belajar karo pengajian ya teko sinau iki lho catetane ono lha kok turu ora apa-apa sinau yang anggar melek ya matane ngaji anggar ngrungokno kupinge ngaji lha nek turu ngene iki bokonge ngaji ya dihitung bokonge wata syadu arjulhum oh ya bokonge ngaji bokongmu mlebu swarga eh bokong tok lumulono sampean usak sak sibuk-sibuk ini ku sempetno diniati belajar ngeten iki si tau eh sembuh lah sak kuping-kupingnya nek isek ngerungokno nek ora turu pun engke soalnya wong mati nek dihitung belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah mulano nek teng mriki enten pembelajaran nyebut asmane Allah sampean melu napa tore tore kok nek ana tore kok sampean ndang melu jaluk ulang
Ya iku lho yo diulang nyebut asmane Allah. Kok lak diulang? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Terus matane diulang ora iso nyebut, matane kon melek, ya Allah, ya Allah. Allah. Ndas iki ora iso muni wong ndas, diulang nyebut nganti gedhe-gedhe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Tangan ora iso muni dikengen nyebut nganti nyekel tas, tasbih. Bokong ora iso muni kongkon lung, lunggo dengkul ora iso muni kongkon si, sila ya Allah, ya Allah, ya Allah. Alayung. Engko atine diulang kongkon ten tenang. Allah, ya Allah, Allah. Suwene. Lah iki diulang. Mangke suwe-suwe kabeh saged kenal Gusti Allah, tangane kelek barang panas masya Allah ndase kecedot subhanallah pecak telek alhamdulillah. Nah, kupinge krungu bojo ngorok alhamdulillah bojoku rasa tak tilik ya aku sing ngerti dhek isih urip. Lah akhire iku kabeh kenal Allah nggih ta. Delok pitik munggah masjid alhamdulillah, begitu lek jerot alhamdulillah pitik pinter, akhirnya santriku iso praktek toharoh ngresiki telek kon dhuwur Mas masjid. Ya iya ya nek ra ono pitik munggah masjid gawa telek latihane piye to ya wong kiai ra entuk gawa telek. Dari kemulaan anu wong nek dibiasakno nyebut sak waktu-waktu pasti kenal Allah. Anggo kondo yai wiritane ping pinten yai? Ping 1000 mboten kuat yai ping 1000. Lah ping pira? 900 mawon. Ping 100 mawon. Lah sing 100 panjenengan. Kan kula niki penumpang turu ngorok tekan nggon. Jenengan kan supir. Ngoten niku. Lah kok kiyaine yo ora kurangan akal ketitipan santri, ketitipan murid wiritan sak miliat ngoten ya enteng nek kiai. Orang kok nyoto tas bengon lagi mboten. Ketitipan istighfar ping sak miliat dan kiai ini ya enteng si iso dolan. Kiai dititipi wiritane bobo 5 miliat ngono. Ya isih iso dolan. Nek sampean wiritan 1000 wis ora iso dolan. Nek kiai wah isih iso dolan. Subhanallah, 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 adada ma khalaqallah, subhanallah, adada ma khalaqallah, rampung. Kaya hitungane gawenane Gusti Allah lae kae semute pirang triliun. Iki ilmune Sayyidina Ali. Dengan dari bulan zaman Pak waya-waya mati nek isih melu to rek apa napa. Niku diitung murid. Sak waya-waya mati, matine murid niku matine wong belajar, mati sing di ngapura Gusti Allah. Ora kok yo saking hebate ngono mboten. Tapi niatan belajar niku lho sing diakoni kali Gusti Allah. Wong sing gelem sinau sak waya-waya mati kaitung matine wong sing sinau. Lho ngono. Mana segera gelem sinau marah buka marah buka hahe pok apok baru melekat akhir canggah gulune kek ngono langsung wedi dulu akhirnya cemplung non rokok diudek dari non rokok diangkat gantung kaya siwur kaya diwil-diwil kaya tutuk imodal madil kaya tarangan bodol kaya cek malaikat ajur kaya gedebok bo besok mulai pangkatnya menung so anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo besok. Iki nandur biyen ngono lho. Ilmune kazar'in niku ya iki. Lah bareng tembange ana mosok musike ra digawekno, digekno musik slendro pe pelok sing munine nang ning nang nong ndang tang ndang tang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono, kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Wong urip wis ngono kuwi, kadang kene apik, kadang kono elek, kadang apik, kadang elek. Elek terus iblis apik terus mulo. Dikate menungso ya kadang apik, kadang elek. Tapi nek kepengin pungkasan apik dangdang gung, dangdang bali onang Sang Hyang Agung, fafiru ilallah bali onang Gusti Allah, mulan dangdang gung. Yang mriki mboten ngerti dangdang dangdang nang ning nang nang dangdang dangdang ya aja.
Nah terus dikeimangan wong pancen kelumpuk wong soleh dikelumpukno kabeh keimangan wis ayo Allahumma barik lana bar dituturi keipanganan barokah supaya nopo klebon daging panganan barokah. Daging panganan barokah niku mboten diobong kali geni neraka. Mula dungane barik lana niku terusane wakina ada banar. Lho apa panganan iso nyimpen donga? Ya iso. Aja meneh panganan wong kaset lho iso nyimpen suara. Kaset iki lho nyimpen suara. Lah apa meneh panganan dungane Allahumma barik lana mula sahabat-sahabat itu paling biyen paling seneng niku mbeto panganan nyuwun didongani Kanjeng Nabi barik lana sebab dongane barik barokah sing dipangan panganan barokah sing digomulih jenenge berkat. Ayo lho niki lho kadang nek wong rapate Jawa ngene iki ora paham nggih padan atau nggone sampean niku ora Jawa prejengane kon ketok jone ora Jawani. Wong dungane barik ya barokah. Mangan wong lulus-lulus Ka'bah tabaruk ora ono sing wani ngelingno. Mbok tentara Amir, tentara Arab niku tabaruk barokah ya Allah barokah barokah sampeyan lulus-lulus Ka'bah karo muni barokah barokah ora wani ngelingno. Sebab dalile ono inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkat mubah. Barokah ono udan sampean barokah barokah rawan ning ngelingno wong minas sama imaan mubah barokah ledungane Allahumma barik masa ya jenenge barik ya barokah. Nah barik niku lana mboten barikli mulane nek mangan aja ijen wong barik lana kok mangane ijen niku ora cocok ganti mawon barikli. Lemelo wong sing NU nek anger mangan mesti ngejak bareng-bareng bancaan rombongan. Soale dongane Allahumma barik lana. Lah dongane panganan kok barik lana panganane nggawa barokah. Lah panganan iki dongane barokah ya barokah, dongane liyane ya saged. Sampeyan kok ditolak cintanya ya nggawa panganan dongane donga I love you. Innahu min Sulaiman wa inna bismillah wacana kekno I love you. Mangkana calon lurah ini paling wedi mangan nek ora kenal. Engko jangan-jangan manganane teko lawan politiknya. Diseni donga linggis, "Eh mangane ngene, ngene." Lha mulane ibu-ibu niku pun siapno panganan nek pengen napa-napa lewat makanan. Di anak didongani kok ora mandi. Ya apa-apa nek ora mempan bodoh diulang ra nyantol blas entek kapur sekilo ra nyantol cikok panganan. Wacana ya fataku ya alim sebulno takakno paringaken wana gelutan wacana ya Allah ya latif wana ora sehat wacana ya hayyu ya ayo bojo kok pengin rabi meneh wacana ya rahmanu ya rahim nuwun aja kok malah kopak kopi ngono bojo kok pengin rabi meneh jikono banyu ya rahmanu ya rahim Rahmanu ya Rahim. Bila perlu nyanyikan lagu kenangan berdua. Diinstal ning ngono. Bila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama diangkat itu nih cukupan. Oh mbak no beres ngono sing enom ya tambahi hanya dirimu yang bisa membuatku tenang tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi itu nih cuma lemulana nek ono acara-acara sampean nek tabaruk panganan masak sing enak supaya dipangan maneh niku enak lho wong sakniki mboten paham barik akhire pas wayahe berkat gawe panganan ora ra enak akhire bareng arep dipangan ra enak pakano piye sing barokah. Lengke pula mulano ben bar dituturi zaman biyen dijak mangan tumpeng dungane Allahumma barik
lana cempret kabeh tangane wijiane tiga mawar kenongo kan kantil uripmu mawar no warno kenongo no kenong ini ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah lho. Niki sebab nopo kazar enkoyo tandu tanduran Islam niku. Akhirnya begitu teng mriki ditandur kaya ngoten niku tiyang soleh nandur. Akhirnya dawuh kazarin akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladu fastawa ala suqi yujibu zurra'a liyaghidha bihimul. Kuper dadi tanduran sing pondo-pondo sing mapak anak sing nek digone ning pasar medeni wong saiki Indonesia maune yo ya kayu ya koyume yo kayu kuyuka yu Musa niki wong apa Al-Quran terbanyak di dunia ada di Indonesia. Ayo, sing mau ne wudu jadi wulu niku lho. Sakniki masjid terbanyak dunia ada di Indonesia. Wong sholat paling akeh wong Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Lu ngono kok iso ana sing ngarani Islam kami yang terbaik jare sapa? Nggonmu padu kok nonteke ngono. Arep mbok goreni petita-petiti ning kene, sinau ning kene karo wong Jawa. Islami rukun, damai, sentosa, la ilah, ilulah, la ilah, ilulah. Akhirnya orang sing model anyar, kamu harus pakai bendera tauhid. Ini bendera Rasulullah, la ilaha illallah. Kamu kalau anti ini, anti la ilaha illallah. Ya ora kang, aku tahlilan bendino ya la ilaha illallah. Kowe teko lagi nggo gendera, aku wis zikir la ilaha illallah. Nek bab gendera aku mau, wong gendera Hizbut Tahrir gendera ku merah ku putih. Wah, ana gendera Hizbut Tahrir. Aku gendera PKI. Mau palu arit tapi aku neneng sawah tetep nganggo arit lungo nukang yang nganggo pak palu lu deh angel gak makan Islam neng Indonesia niki iso rukun gak ngerti dan semakin banyak lagi ayo orang ribut dong ditandur biyen bapak dhewe sing Islam teko yo jubahan. Yo jubahan lo pengen koyok lambine nabi tapi teng mriki dikon nandur pari radati. Mula jubah sing diarani klambi syar'i diketok kali para wali, ketokan klambi syar'i sing ngisor diarani syar'un. Nah wong Jawa rati huruf ain duwene monggo botho. Ngomulo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane wong mriki ora perlu ribut perkara katok cingkrang utawa apa isbal niku wis mboten perlu ribut. Nek sampean pengin cingkrang lintingen rada dhuwur. Nek pengen melotrok, pelotrok. Nodongone kok angel. Nek mriki iki beres. Apa yang tidak ada rekomendasi-rekomendasi bagaimana semuanya jadi rukun? Indonesia. Aman pengen singgote dawa ya dawakno. Nek mek 12 ngono ya ora usah. Lha saniki Afghanistan men perkara jenggot bedil-bedilan kok. Memperkara katok paten-patenan surya podo. Hari ini percontohan Islam yang rukun dalam perbedaan itu ada di Indonesia. Karena apa? Konsepnya ro'iyah. Ro'iyah ini kenapa? Jauh Nabi yang menjamin orang berbeda suku bangsa agama tetap menjadi satu saling tanggung jawab. Lah iku jenenge rakyat. Ro'iyah atau rakyat inilah yang menyelamatkan kita hari ini. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Liya dewe mulana ya Islam enak tercipta baladil amin keamanan bangsa dan negara tercipta ya di Joko polisi di Joko tentara niko bagian Joko keamanan bangsa dan negara akhirnya apa menungso terjamin kehidupannya terjaga apa ora paten-patenan agama bisa jaga
jalan apik agama iso mlaku, menungsone iso urip. Kenapa? Terjamin oleh baladil. Amin. Dene kula mangkana kaya ngeten-ngeten iki tidak boleh dengan lalu kuwi bid'ah ora dirungokno kowe. Wong ngono kuwi asline pancen ora ora duwe dasar yang cukup kuat untuk membangun kerukunan. Mulane kadang ngoten niku rapate konsisten. Nggih khol la oleh tapi diganti birul wa liden ngono ana ae suwuk ra oleh ganti rupiah alat musik ra oleh diganti lambe tum dem dum tum dem duhae le zikir ra oleh tahlilan diganti kalimat thayyibah soalnya lagi ngerti nek ternyata tahlilan niku basa Jawa. Wong mboten saking halala yu halilu tahlilan mboten. Tahlilan niku wong Jawa nganggo tahlil sebab wong Jawa niku nek ngangge napa-napa mesti akhirane an. Wong nganggo tahlil ya tahli, lan wong nganggo kathok ya kathok, an wong nganggo sarung ya saru, ngan mulane nek ana wong duwe kathok ora gelem nganggo kathok ya ora kathok, an nganggo tahlil ora gelem tahlilan ya ora ndongakno ta. Ngono tok kok angel mulane sing kudu paham. Mulane nek ora patek jawane niku gawe ruwet tok mawon. Wong manggon ning Jawa, manggon ning Inggris ya kudu nginggrisi sampean. Manggon ning Arab ya kudu ngarap, ngarapi. Manggon ning Sumatera ya Nyumatra. Nih manggon ning Kalimantan ya Ngalimantan. Nih, manggon ning Jawa ya kudu Jawa. Nih nang Jawa kok ora Jawani meng dadi perkara. Nah kadang wong Jawa dhewe iku ora pede karo Jawane. Rumangsane wong Jawa iku elek. Duwe apa? Pelem gedhe titik ana pelem Bangkok. Jambu gedhe titik jambu Bangkok. Ana napa? Nika gedang ngelik gedang londo sing asli kene karek gula Jawa ora pede sampean ulama-ulama panjenengan ngalim-ngalim kiai-kiai ini panjenengan ngalim-ngalim Shaqibul Khali ngalim-ngalim sampean kadang malah aneh-aneh golek sing rono sing urung patek jawane dadi sampean akhire kon mangan beras karo dikon mangan gula padahal teng mriki beras kali gula wis dadi jadah dadi dodol. Enak enak mangan dodol. Bangane mangan beras kali mangan. Diuran, kurane ngene. Lah iya ya wis padha. Apa tahlilan iki dalile ndi? Napa eneng? Lah ya ngono ku ya wis rasa baru ngono menyen lagi anyaran. Tahlilan niku sebab ndongakno wong mah wong mati. Lah yo ngono wong mati ya monggo kangge Quran kangge kalimat thayyibah ya oleh. Ngono padha karo tamu. Subuh es teh. Kok dhewe es teh ya tetep njero sumur kan. Aku nek njero sumur boleh es teh ora ketemu. Nah ini alhamdulillah sekian periode pergerakan bangsa ini tetap utuh dengan konsep ro'iyah, musyarakah, musyawarah, wilayah, NKR itu seutuh. Nah ini saya ini lagi dua ibu hiburan apa? Hiburan pilpres sing rukun ngono rakyat ya sing rukun sapa wae sing dadi ya presidenmu sesuk mulo sapa aja mbok lono sik. Una sing kok gedingi malah dadi presidenmu apa bongko sampean. Wis tekan nanti tutna ora ae. Wong ana telu apa ana soblos nomor 1 yo karepmu, nomor 2 yo karepmu, nomor 3 yo karepmu, padha-padha ora kenal. Ana aku yo ana sing kenal kabeh telu tak nyang. Sapa sing pengen aku milih? Ngono lha nek sampean terserah. Padha-padha gak kenal, nek gak nyambut gawe yo gak mangan. Wis ngono mau. Oh, sing penting ya wis ana bolone dhewe-dhewe ngono. Seneng siji, seneng loro, seneng telu ya. Pokoke sing penting kudu nyop. Apa budal nek tepeki ngusakno nek nek sampe kurang 50% sakno. Kadung iklan, kadung masang gendera masuk kurang. Sampe ane tanggung jawab nyoblos. Engko diukur karo jentike niku ana birune apa ora.
Ono cowok anggo biru liyane, biru neng TPS ya ini. Nah itulah hebatnya Indonesia mampu membangun sing mau nikah zarain tatus akhraja syat ahu fa azarahu fastaghladhu fastama ala suqi yu'jibu zurra al yaqidu bi umul kuffar amma ba'du. Lho niki gek muka dimau. Lho niki dereng mulai ngaji. Enggak tereng tenang mau tapi peudan gitu. Yes, muka-muka tahun ngaceng bisa diterusakan malih. Yes, insyaallah lah tahun ngarep muka-muka umurnya dawa kabeh. Yang ngaji, muka-muka sedaya barokah. Engkang kita kholi, yang kita derei. Mugi-mugi angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Surat al-lazina namba alaihim wa rimahbub alaihim al-adhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafin, ya'amal kafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdukum yang bagi li jalan sikal karim wa adim sultani. Allah maftah alayna fitukal arifin wa tiwa sallam ala wa taqwa dhakirna wa nasihatukum lakai Allah. Allah maktim lana bil iman. Allah maktim lana bil khair. Adul alami qawli la ilaha muhammadur rasulullah wa sallam khatima. Allah masalim lal muslimin wa afirin lal muslimin al-qiyam syarum wa syaibin lal muladi ala uladana durriyatina. Alhamdulillah alimanil khair alibadul masrun khama bintul iman liya baina umatina bishaykh mishaykhina wajadil jani wa jami hajidina ya Allah Allah maafir lahum warhamhum ma'afir mafahanum Allah ma'atakhrim na'ajurum ma'atakhtina ba'ad maafir lahum Allah ma'ajal qabur ma'atamir adil jinan Allah ma'ajal qabur ma'atamir jaminan qabur minahalila ila Allah Muhammadur Rasulullah biyaqidul manar jila rabbiki radiyata marudiyah fadukhuli fa'ibadu khasirati rabbana atina fi dunia asana wa fil akhirati asana tawakina alim al-nar sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد